Monggo para pengarah teman-teman monggo. Rasa-rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gending tresna gawe kangene atiku tansah eling aku ros liramu. Pastine aku tuh jodohmu pancen rasa kari rasa kuduyo kon mundrimu lilano aku nyandeng priya liya ra kerasa wis sewindu gonku ora ketemu keguga atiku krungu suaramu. Sandetungno waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Apa tresno iki kudu randuweni wis lilano aku sayang cukup leno lelakon tresno iki bakal dadi cerita tresno waranggono Marsudi Lara. Gonku ora ketemu keguga atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tulis lakon tresnamu ing gedeng saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis inaris tak lakoni kanthi ikhlas ati uyungku ngelayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyanding mung bisa nyawa tumetes eloku terus milih ana pipi apa tresno iki pancen kudu randuweni wis lilano aku kang mas cukup leno lelakon tresno iki bakal dadi cerita tresno Mas Gembok setunggal lagi gala-gala Mas.